Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Sopo kuwi Bob? Kok ayu men? Kiu-kiu. Dikira aku wedok tenan. Jan kocrok tak ambung gudiken wonge mau. Kenalno aku Bob. Sopo kuwi? Ben perkenalan dhewe wae wonge. Jenengku Mawar, Mas. Sekali kokopan, setengah kokopan. Tak jamin sesuk awakmu meriang. Waduh, kok resiko ngono, Bob? Wis lak telat aku. Jenengku Heru Mas asine. Bob, jam piro ki wis telat kowe bajindoli? Ndang masak? Pak Krep, jare golek karyawan wedok. Ya iki wonge. Jabang bayi, aku golek wedok, Bob. Lah iki spek tebang-tebu ngene sing mbok gawa. A few moments later. Kula nuwun. Monggo. Wayune pulen meneh kaya tempura bintang. Apa? Kaya ngono ayu bagimu? Matamu kelilipan kontainer berarti. Kuwi dudu pulen, kuwi spek bongkarmu watel. Salam kenal yo, aku kasir ning kene. Walah, kasir to. Makane ra ini kok suwekan nota. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Apik ra suarane. Marai blet ngising tel-tel. Ya justru kuwi, cinta kuwi dari kuping turun ke silit. Nek dari mata turun ke hati wis biasa. Wot, pilih-pilih toh wot, mosok gentong dawet ngono mbok cedhaki. Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Krep, sing rupane merosot kaya jok FU ke sapa to jane? Jok FU patakmu kuwi. Kuwi inspeksi kesehatan, tel. Oh, inspeksi kesehatan. Pemirsa, seekor lanang menyamar dadi inspeksi kesehatan mergo pengen mangan ngombe gratis. Aja wong kuwi. Pengen mangan gratis kuwi padune. Blogok njaran, ngapusi kowe. Oh, bener rupane kaya apa mau Bob? Kaya jok FU. Aku paling anyel dihapusi. Bola-bali aku dihapusi. Aku tahu kenalan karo cewek rambutnya dawa. Wis bacot tresno. Lah kok jebule tukang parkir gondrong. Gatel tenan. Sorry Bob, aku malah curhat. Wong wis ngombe Krep, ketoke arep ngeki penilaian. Menurut saya minuman ini sangat ombenan. Lho, gateli to. Emosi aku suwe-suwe Bob. Wis ayo diracuni wae nganggo burger iki. Nya, apa kuwi? Umbele Patrick, beracun ki. Terus cemplung ning kene supaya ana topping nanase. Kayak iki Bob, kaos kakiku sing ambune nauzubillah min zalik. Iki jenenge burger lockout duniawi. Badoken. Kae. Diar kowe. Misi berhasil. Pemirsa, inspeksi kesehatan palsu telah tertangkap. Pelaku menyerahkan diri ke polisi karena sudah wareg. Bajindol, berarti sing iki asli no? Iki gara-gara kowe Bob. Kowe kudu tanggung jawab. Ban serep penter, kowe ya tanggung jawab, ora aku tok. Lah aku ya ora ngerti, kudune nek asli kan ana centang birune ning bathuke. A few moments later. Dibalado wae Krep, dibalado patakmu kuwi. Mbok kira cimol. Aja jero-jero tel, kowe arep ngubur wong apa gawe sumur. Ya ampun, 99 panggilan tak terjawab dari tukang gali sumur. Aku arep direkrut po ya. Lah yo genah kuwi. Ndase kegedan Krep ra iso mlebu. Iki ndase ora kegedan. Lah terus ndase ra duwe tiket, dadi ra iso mlebu. Matamu mbok kira konser ndek kok ndak nggo tiket barang iki. Wis tak urukane wae ndase. Ruwet kowe Krep. Ayo, ngopo kowe ning kene wong loro, COD pelek, Pak. Oh, ya wis nek COD pelek. Tak kira kowe meng ihi-ihi SpongeBob ning peteng-peteng. Cocote ya ora, Pak. Aku normal kok.